Oke sedulur, kita sedang ada di Kokap Kulon Progo ya, Yogyakarta ya. Nah iki aku karo bojoku seneng banget nih kebun apa iki jenenge? Kebun Ini kebun jati. jati. Kebun jati ya. Heeh. Ayo kita munggah yuk. Yo. Nah, aku Kebun nih jati nih Kokap ini. ya, kecamatan ya. Nih rame banget arah ke Waduk Sermo. Oke kita naik ya. Yuk naik yuk bojoku Ayo yuk, kita jalan naik. dulu. Iki jatine gede-gede banget. Hijau-hijau ini cocok banget nih. Iya, Nggo gawe foto-foto. foto-foto, gawe Karena video. iki sering nang kene iki nggo gawe video priwet. Oh, ngono kuwi ta. Kene iki. Kae lho, wong wedok-wedok do foto padha vlog ning kono kuwi. Mantep banget iki maune tahun piro gedene semene iki. Aku numpak motor iki. Nah, Suasanane adem. adem ning kene teman-teman ya. Sejuk. Sejuk beti ning dhuwur kono kae. Ing sini tanduran maoni karo jati kuwi. Oh. Wis kaya hutan berantara iki nggo syuting mak lampir cocok banget. Cocok banget syuting mak lampir. Aku dadi mak lampir abis sing dadi grandonge. Wah, digrandrong, waduh berat. Bojoku njaluk digrandrongi. Berat iki, ojo le. Nah, iki rame banget karena ini pinggir jalan raya ya, gede banget. Masya Allah. Oh, wong edan numpak motor, gawe numpak motor ya gembor-gemborno tak njaluk dicotosi. Lah kae munggah ning kene iki ngos-ngosan. Nah. Ayo ndelok-ndelok kene yuk. Oh iya, salam kenal ya. Aku aslinya Kebumen ya. Aku aslinya wong Kebumen, karo bojoku aku muter-muter ki silaturahim ngene sedulure mampir ning Waduk Sermo ki rencanane. Kok aku tak gawe syuting video ning Waduk Sermo ya. Mantep banget ya. Nah, kayak mau wedok-wedok ini kono kayak udah gawe foto ya. Nah, tapi nek bengi aku rawani ning kene ya. Serem nih ning kene ora ana lampu apa? Oh, ana lampu cah. Tak kira ana lampu. Yo serem nang kene. Heeh, kae. Tak kira ana lampune. Soalnya iki yo peteng banget nih bengi kene iki. Bahaya semak-semak. Iki pasti banyune banjir nang kene iki. Iya njako foto, njako nang watu foto ning kono. Mantep banget iki. Heeh. Wis lur ya. Aja lali, aku wong Kebumen. Aku posisi lagi ning Kokap Kulon Progo. Sampean aja lali nek arep mlaku-mlaku pas ngulon pas ngetan ya mampir apa-apa ning Kokap ya. Waduke Waduk Sermo cerak kene iki rado ya. Jalan gede iki anu, iki duwe pemerintah mungkin ya? Hah? Sing duwe pemerintahan ya? Ketoke sih iya. Ya wis. Aku tak nutuke meng waduk ya.